manggung tanpa siring Kang Mamas Mas nuruping langit sisaning bisana sono sinawung lan wis masuk tantur lambang Buddha jeneng tur-tur tatelo tula-tulan merlap Baradya minusi tangapa mempramiskara karo nuju ing jaman Purwa benar ditamela utama katika pasrane Budita tan wonten den pralambang watu-watu karaos nelak sarira hangrasa wani Puruhing dirasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis renakuk caing carita becik wis gumelar jroning pagliran ya wis jati namriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darumang Kartika Purba Kodrating Kawasa Sarya Trihangi Tri Bawana para tekeng anak Prabu Duryudana miji dhateng wiswanipun ing ngabdi kepatihan punika ngabdi pun patih Harya Sengguni saestu tumaratap raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan nalika wonten ing Jawi kadidiniron salomba pinanjaring alun-alun katemping samirana kumite racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika paduka nggih keparing ingkang bapa cumadhong dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina paman kula sajenar nggih Bayu Tandawana kridaku mati dene aku bareng kethuke sing banter
Kaltomal mocul tayu kalah kalau kowe nek dulmu ganti dulung kaluan. Rasa kowe kan banget. Kowe iso ngalahke karo Setyaki bumi langit tangkep. Oke, kowe iso ngalah. Kowe dia. Kowe lokne. Wah. Ah. Go kaman. Oke. Bacok siamu di mana? Modal. Dian. Gaji ndasmu di mana? Modal. Apa-apa dikapak-kapake gak apa-apa kalmu kepiye iki? Kowe bakal tak tinggal loncat. Dilmu ganti lan tak antep ilang beban. Kurawa bubar maut ora iso dikukup ketemu sapa mo pinanggi Setyaki mboten terima raos iki ngopo senanangane kakak dudu Setyaki iki ora mangling mantune Sengkuni Patih Udawa Raden Patih Udawa Setyaki nanti Raden Setyaki saya sing kon ganti aku terus yo jotosan karo aku Udawa piye kowe ming Patih aku pangeran Patih kowe njaluk mati cara piye mongko sampeyan nek perang kalih kula piyai semanten iki do batin mesti menang kula mergo do batin mesti menang Udawa ning nek nganti sampeyan menang sampeyan padha karo ngresiki penonton wayang mergo piyai semanten do gelo kabeh terus nek nganti do gelo karo wayang sampeyan kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok nang pikir monggo najeng pra monggo menang sampeyan yo ora apa-apa ning wayang ora bakal ditanggap karo masak sehat-sehat kabeh to keluarga sehat sesuk malam Kemis nek kowe selo ning nggon aku lho enten apa aku elektonan oh nggih tata undang ke penyanyi sing lemu-lemu nggih apa jujur Jumat sip kuwi lho jos pengen aku tabari ya ngatos-ngatos sange ngawur loro dalange peko terus ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran mula mbangane wayang niku mati tidak ada yang menangkap nuwun kula mundur ngalah ning wayang tetep ngrembaka betul kan ngono to nggih betul kono minggaten karena lu aku weruh raimu iki jijik kan maksud lu yang man secara menurut edukatif kan lokomotif bahaya lokomotif nabrak cengelmu iki wis mundur aku pegah mantuk kowe ora arep ngundang citraksi kon perang bola-bali ming mirang-mirangke nggih pun ora ngundang ora apa-apa kok kula ora perang ora paten perang yo anane yo ping lolor terus memastikan kok kon kula muja maju sampe naik dhewe ra dur wonten dawuh citraksi napa Setyaki kula ketemu Setyaki lho kleru Patih kok omong kok kleru ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe Kurawa bubar maut ora karo-karoan kowe maju Setyaki undurna mangkiriye perkara gelut ki gelut ora wedi karo Setyaki ning jane sing go rebutan apa ming dalan napa dalan iki mung siji iki napa piye mawon bangane perang kali Setyaki nyatane kalah wah tiwas
nabuh tambur ngunekke srompret ngono brang-brangan ning ditonton karo para warga kawula negara Ndrawati Kurawa kalah kocar kanjeng mboten pirang-pirang mbok sampeyan wong tuwa niku aja seneng nonton warga jegandoan mbok golek dalan liyane wong kula niku dijak ngalang ya ora gresula sampeyan niku malah gawe nganti gawe bubar mawuting sang Yawara berkasaan jim setan priprayangan lah kok jebul bareng aku kekalangan mawaya niti priksa lawan wana Krendayana ana sawijining satriya ingkang nedheng tapa brata dadi awa panas ning jroning dandang mangure ora panglingi kaya putu Lesmana Mandra Kumara nggih padha larja sapraptamu sarta widodo nggonmu nglakoni tapa brata aja gelo atimu yen aku njugarake nggonmu laku prihatin Lesmana nyuwun pangapunten panjenengan bangsaning jim setan tobat aku kuwi dewaning jim setan priprayangan aranku Pandya Betari Durga yang Pandya Betari Durga iya pancen mengkono kok rawuh mriki mongko kula mboten bakar sate gagak tobat padake demit wae utane telenging wana Krendayana kene mugi andadosna ing kawuningan yang kula dipun dawuhi dening Kanjeng Rama supados gayuh kanugrahan ingkang nami Wayu Cakraning Rat mila kula tumuli dipun dawuhi supados lampah tapa wonten telenging wana Krendayana yang tobat dadi kowe nggonmu laku tapa kuwi nglakoni gayuh kanugrahan kasinggihan mekapuh krana dandang mauri ketaman gara-gara Lesmana eyang piye gandeng panjenengan menika nggih Jawata nggih dewa geneping Jawata Tridasa Wataknawa mila kula estunipun boten kiyat nglakoni tapa kula boten kuat nglakoni prihatin pun tigang dinten iki kula mboten mangan napa-napa kowe aja goro wong papan nggonmu tapa ngisore mbleder kulit kacang kowe iki anggere tapa apa ya nggawa panganan dipun kiu gandeng panjenengan menika dewaning para dewa utawi dewaning panggoda pangrencana mbok inggih paduka welas kaliyan kula yang aku kudu welas piye panjenengan sowan wonten ing kayiwangan nyuwunaken wahyu dhateng Bathara Guru supados wahyu kula nyuwun pambiyantunipun yang Pandya Betari Durga keparenga budidaya wahyu supados mandhap wonten ing Janaloka mapan nangganipun ingkang wayah Lesmana Mandra Kumara yang yana tewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran wong aprang kasangsaya tak suwunke Wayu Cakraning Rat supaya gelem manjing angganing putuku Lesmana Mandra Kumara ning ana syaratipun menapa kowe gelem lakoni apa ora inggih kula purun tenan inggih saestu yang lahir batin lahir batos syarate besok lamun kowe wis tekaning pati ragamu dadi panganing baju barat sukmamu dadi balaning Betari Durga gelem apa ora waduh kula dados demit
mungguh ngayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya ketap-ketap ing angkasa batu Pak warnane biru moyo-moyo ora mblerengi nanging padange meh padha karo Srating Sang Hyang Pratangga Pati iki apa iki kok dadi narik marang kawigatenku tumuli mudhun ana ing jagat yen pancen kowe wujuding pulung yen pancen kowe wujuding teluh praja kowe ngaku sapa nyuwun pangapunten Pandya Betari destun temen dene paduka mboten wuninga dhateng jasad kula mugi andadosna ing kawuningan kula nampi dawuhipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti bilih wonten ing wana Krendhayus anyalira wahyuning Kanalindran anyalira kanugrahan inggih menika kanugrahaning Kanalindran sinten ingkang badhe dados kasuwarganipun ingkang abdi sayekti menika ingkang kiyat nurunaken sujarahing Nalindra wonten ing tanah Jawi Pandya Betari ing abdipun Cakraningrat Batobat ayo Cakraningrat nganti kaget atiku bareng kowe ngaku yen to jenenge Wayu Cakraningrat biyo-biyo piye inggih mila mekaten kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa gawe legul gawaning ati tumuli aku merepeki kalawan Lesmana matur lawan aku yen to wis ora kuat nglakoni tapa lan aku dijaluk supaya mbantu kalawan Lesmana Mandra Kumara ya kuwi dadi sarana tumurune Wayu mapan anggane Lesmana Mandra Kumara mula kepasang yok katuju ing inuk dene lakuku ketemu karo kowe Cakraningrat dina samengko ora usah ndadake kroyo-royo kowe ngupaya papan kasuwargan manut karo lengking ciptamu nanging dina iki manut kowe mapanno momong marang jagating putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara yen to kowe gelem anjing anggane Lesmana Mandra Kumara kowe njaluk dicandala mboten ateges kula menika nyongsarakaken dhateng kula piyambak nanging dayanipun wahyu menika mangke badhe ngobar jagat saisinipun nanging menawi kula resanggen kula mapanaken kasuwarganipun ingkang abdipun Cakraningrat tanwandi badhe ambabar katentreman mila kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged mituruti menawi dados ngendikanipun Pandya Betari Durga tobat kowe aja ndudul marang kampurkaning Betari Durga lho mengkari gelem apa ora kowe mung ngari gelem apa ora gelem ayo tak boyong nanging yen ora apa kelakon aku bakal rudo paripeksa karo kowe kowe ngerti watak wantu ning Betari Durga yen to aku wis duka wae tobat aku ora mawas sapa kowe ora manut karo pangrehku aja takon dosa kowe bakal rudo paripeksa karo kowe nyuwun pangapunten paripaksa kula nilar papan mriki mawon saka tanganing eyangmu Pandya Betari Durga mrucut dos pundi kula kok mboten ngertos pikajenganipun Pandya Betari Durga patobat Wayu Cakraningrat mlayu Lesmana mlayu saka eyangmu Pandya Betari Durga wola kula bojone mawon ya
salian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Raden Samba to anyalira kanugrahan ingkang wujud wahyu ning Kanalindra Raden gandeng putra Indrawati wis nebu sarana tapa brata semedya ning tengahing wana Krendayana mara ulun nedya njajal momong lawan jagating putra Indrawati Raden Samba nanging wanti-wanti pitungkasing wahyu cakraning rat wong kang wis kedunungan wahyu mono kudu isa nyingkiri watak sombong umuk drengki srei dahwen metakil pati upen lan sapiturute kudu tansah nengenake marang sifat sabar ikhlas lan tansah narima ing pandung narima ing lelakon ingkang wis dikeparengake dening panguwasaning kodrat mula ulun percaya nadan sira isih laku tapa nanging sira isih midhanget apa ing dadi pangandika ulun Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka wengakno jagatmu aku manjing momong lawan salirane Raden Kusuma Kilatmaka Ndrawati mestine Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng lha kok ora jumbuh karo pasuryanmu Raden Samba nggonmu bagus mun tata lair nanging gelaring batin isih sasapan watak angkuh manggan mentalan lan sombong ketitik lagi wae nampa pitungkas saka panjenengan ulun lha kok wis ngecomang deleming ngandar-andar ngendukuh ucape Raden Samba katon nggone ngasake marang jiwaning putra Indrawati Raden njaluk pangapura aku ora kuat ngomong jagat Raden waduh wong meper karo kekarepane cakrane rek kowe aja mlayu kowe momong karo putra Indrawati wit sonten mau kula oyak wektune aja nganti kemepeten setengah kali paling boten niku gara-gara ning bareng ematke jam kok
Samenika sampun tabuh kalih langkung sekedhik jam kula menawi boten klintu aran Kabupaten Semarang. Dalem menika ngadani bersih dusun. Inggih menika Desa Kleyangan, Leyangan Kabupaten Semarang. Boten wonten atur ing wajib kula aturaken ngersanipun Gusti Ngakarya Jagat. Kanthi sarana merti desa ngaten menika mugi-mugi menawi dados panjangkanipun para punden, para pinisepuh, gegayuhanipun para sesepuh ing sami lenggah wonten Leyangan mriku saged dipun ijabahi dening panguwasaning Dat Kang Purweng Dat. Menapa dipun kersakaken sak kula nganggo bebek goreng bareng. Kene nganti tak buka mabur malah iso ipun. Engko karo Elisa. Ya seraposan nggo isan esuk-esuk. Mboten napa-napa, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lan ugi kala wau ingkang dereng kula aturaken miturut nawala saking Mbah Sura Tawiki Sura Ketua PWKS Semarang. Matur suwun niki upama ora iso tak aturake ya nyuwun pangapura, Mbah. Sesuk tak ijoli. Mboten usah kuwatir. Sembah nuwun tanpa pepindhan ndak selak entek wektune nek nggo omong terus tetembangan sing kepenak ngundang gareng karo Bagong terus mituruti menawi dados panuwunipun para lenggah para sutresna budaya ning ngangkat dhateng Desa Leyangan mriki menika ingkang kula suwun ning nong asem tenan kok kaya wong anggar langsung kuwi dadi kok kayane kaya angel gamelan dul tenan sing salah gamelan kuwi tak dul ning nong matur suwun remenake ndene aku iki sok garapi lulu nem jiro aku dhewe ya salah ora arep tak garapi kanca-kanca leno ngene iki tegese komplit ponokawan anake Semar metu kabeh niki aku ora mung kloap-klaup dhewe ning ana sing nyauri. Aku arep ngomong apa ayo? Ayo tegese iki kowe nek wis teko iki ra yo alam-alaman wong aku adimu, kowe kakangku. Ayo terus arep ngalami apa? Ora maksud nirek sambikala. Bojo Mbak Yumu ya sehat, syukur. Anak-anak ya sekolah kabeh. Ya iya kudu ngono. Bapakne goblok sing penting anake pinter. Tak akoni ya terus. Aku pancen ra sekolah. Pancen aku goblok. Ning sak bisa-bisa anakku kudu sekolah kabeh, iso mentas kabeh. Syukur. Sing barep saiki pira? Kelas 3 SMA. Sing nomor 2 kelas 2 SMA. Sing nomor 3 kelas 1 SMA. Sing nomor 4 3 SMP. Nomor 5 2 SMP. Ora bojomu iki kucing apa wong rek? Wong kucing jekolmu mlacet. Ayo kok lahir kok brol. Anakmu pira? 12. Waduh. Kok kebangetan to rek, mbok ora kebang. Ora apa-apa terus iso nyaur cicilan kok. Caidan ora. Anak mati kok malah duite banyu nggo nyaur cicilan ora. Ngelongi pangan kok ya karang ya. Anak ibrol wae kok ya. Kowe nek ngerti ben esuk jijik terus. Kok ngerti ben esuk jijik? Wah, wis anake gareng anggere jam 5:30 kae lawange omah dibuka biak kaya kuthuk kae makprol. Seragam budo kabeh. Sing cileman biyen iki ngandhake nek kabeh iki penting, anak loro lho. Lanang wedok padha wae, wedok lanang padha wae, wedok padha wae, lanang padha wae. Ora ana bedane. Ha kok awake kaya kok tastes. Ayo jeneng wong urip ya butuh hiburan kok ya. Hiburan kok manak. Ayo mbuh ya terus ayo. Seneng kok ya, seneng-seneng dengkulmu mlocot ora. Kabeh, wes kabeh apa ora. Kabeh pil. Ayo anggo cara nek carane anu pasang apa kae, Gong? Terminal, men semplak. Ayo sing ditaleke lho, spiral. Mbak Yumu kuru. Wah, aku nek wong kuru iki jijik. Kaya ora sehat ngono kae, dikira ora dopeni. Ayo calanang sing kabeh. Ayo kuwi sing marahi anakku tas-tas kuwi lho. Mergane aku ora dikabari lho Bagong kuwi, kono kuwi sing kabeh mangkat ngene Pak Dokter aku. Sowan Pak Dokter ajeng kabeh, Pak. Oke,
beli sarung aja. Siap, langsung bali aku tuku sarung loro cap gajah duduk. Tak nggo turu Mbak Yumu mateng. Nesu aku. Dokter tak dodok meneh. Sampeyan niku dokter lulusan pundi? Loh, nggih. Oke, Pak. Langsung tuku papat aku. Aku ya bingung, lah iki le ngagem teng pundi? Pak dokter iki le ngabani iki tenggen jempol ngandane iki. Mulih jempol tangan tak nggoni kabeh, jempol sikil tak nggoni kabeh. Turu karo bojoku meteng meneh. Nesu aku. Lawang dokter tak dupak. Yes. Sempal lawange, doktere mojok kae, kringeten kae. Samane ku mbok diajar. Seneng nek kula urip ketula-tula mergo kakehan anak. Nyatane niki kula nggo teng jempol, bojo kula meteng melih nek kono kuwi. Oh, agi paham aku. Wah, saiki tanggo terus, Truk. Neng omah ya tanggo, neng pasar ya tanggo. Neng sawah ya tanggo, supaya aja kejadian yang tidak menentukan to, Truk. Ah iya. Medeni. Wis lekoso tenan ae. Saiki nganggo. Arep apa? Mo. Ngawur ora kowe. Endi kok dienggo ora. Aja saiki tentram aman sentosa. Ya. Ora ndek pikiran werna-werna. Ha iya. Engko nek ora aduh kae mau ngono kuwi. Heeh. Ya pancen bener kok. Ha iya. Kaya aku syukur arep mlebu kuliah nek ndi. Mbok tak kon milih dhewe pokoke. Bapakne pokoke kudu sembodo. Ha iya. Kira-kira aku ora ndek tak dolke sawah. Sawah ilang ora apa-apa sing penting anakku dadi bocah sing pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Apik kuwi sing tak arepake. Sing nomor 2 wedok kowe munggah kelas 3 SMA. Ning metu iki. Oh, ngopo? Meteng. Meteng. Ano yange ora sing sok kumpul karo sapa. Mengestumu nek iso rasa liwat besel. Aku kira iso nggunakake ATM. Wis aku besel kuwi tak kirimi anggere Pak. Nggo mbayar iki kirimi Pak, nggo mbayar iki kirimi. Jebul naming dadi nggo seneng-seneng karo kanca-kancane kuwi. Wah, jan jebul nyekolake anak ado kuwi abot sanggane ya, Tru. Mulai-mulai nangis ngopo no iki Pak wetengku abuh. Wah, jan mula rasa dolanan manuk. Tak templik mutar kira. Wong kok sing cilik kelas 5 SD. 5 tahun. 5 tahun iki 5 tahun iki bar tak ulang tahun iki. Oh, takone boloncor. Bocah cilik iki umume lilin. Cangkeme anakku gedhe banget kaya bapakne. Nek nyebul lilin iso kolu tenan. Oncor. Oh iya. Ya gulelenge ya kaya bapakne. Wis kowe delok saiki nang omahku. Wah. Wabeh temboke mubeng ditulisi ki buang senenge nulis ngarepan tulis iki duwe. Oh, karo digambari cangkem melet kae. Rak lambake grup musik saka barat to. Wah, kuwi dienggo lambang cangkeme bapakne jarine. Ya wis ora apa-apa. Wong bapakne yo nglelengi ra jamak-jamak dadi anak-anak nglelengi wis lumrah. Lumrah. Saiki seneng-senenge nulis. Seneng-senenge nulis kuwi nguyuh dienggo tulisan kok. Anakmu ya buka katok terus langsung diatung ke kae digawe terus nangis kekejek. Aku darat-darat teruske Pak, teruske. Kono mbokmu wae ya mau bapak. Aku ya ora kepoyo kepeksa tak teruske bangane bengok-bengok. Iya, aku ya pas ora kepoyo mung dadi aroge, dadi kurang ong. Oh, nangis meneh. Mbokne digeret jak metu. Oh, kon neruske. Iso dadi tulisan ong. Ora malah rusak ora karu-karuan kae. Mberet ora karu-karuan. Caidan ora. Anake jenenge sapa? Basir. Basir. Oh. Anake Bagong kabeh tak ane Ibal. Oh, sing barep Barjiman. Sing wedoke Bardinga. Oh iya. Sing nomor 3 Basir. Lah yo bal kabeh. Oh. Abojomu ban diem. Jangan gleleng ra jam-jam. Anakku nyilem slep, aku ya nyilem slep kuwi dheke metu munggah sandanganku go bali kabeh. Mongko nang kali lho, waduh mati aku arep mulai piye iki sak anduke sak sabune. Aku terus ngenteni surup kae. Barang surup aku brangkang alon-alon kae liwat galengan. Joko ngono kuwi. Wis
takono nek ora percaya asli. Aku mengurip ki nganggo udhike oncor ki dilumahke glundung ngono. Ah gandeng aku dapukane bulus aku ya manut. Lho kok dadi anak gajah. Wis warna-warna kae digulang-gulungke kae terus cancane tinggal lunga. Lho iki kok nggawa oncor barang arep disumet aku mengurip meneh. Oncore sapa? Oncorku. Dikira oncor arep diatene krik ngono karemu. Engko gek kowe gek Bagong ya manut aku. Sapa sing atok suwune? Nyuwun suwantene Ibu Prastiwi. Oh iya. Ibu Prastiwi. Aja ndek Ibu Prastiwi engko ana sing nyuwun liwung. Oh iya. Ibu Wahyu Krisnawati. Oh iya. Wahyu Krisnawati nomor 2 saka kono, nomor 2 saka kono. Arep kepareng nyekar apa? Men manut karo Mbak Wahyu arep kepareng nyekar uler kambang ya kena, gathik glinding ya kena. Ning pokoke nek gareng iki mo nek sing kon gedumbengan moh. Aku sing alus-alusan wae terus. Ya. Ngaturke apa Mbak Wahyu Krisnawati ya nek cara simbah biyen ngono. Nek kowe karo aku kompakne iki sik tempolong iki ora bakal iso. Mbok ora ngecereng naming uler kambange aku ya tatas. Sasiswa. Lho kok iku iki piye? Pur enak apa? Enak apa? Oh ya enak apa ya mbok kok. Wong urip nang alam dunya. Wah, gregele sae sadose tua lolo wis kangelan dipai ya lah gendho sasi sura ngapa ora wis asa nembang main tembangke Mbak Wahyu yo wah seneng aku neno mangga engko gek nek arep gayang-gayangan ben Petruk karo Bagong ya mangga Mbak Wahyu mangga ya ngan mula sindhen ki aja sok mangan sing mambu-mambu lenga kaya to oncor kompor mambu-mambu lenga tegese gorengan sing mambu lenga lho gong ora kok oncor ompol sindhen kok mangan oncor enggak entek wektune ya Truk sowan Sang Madubronto pertapan Mringin Putih suwe le sowan kono iya le suwita ning kono ya suwe iya engko ndak dukane ro bapak ya jane yang naloko ngati langit mambang kandhep pasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
sesembahan kula Penemban Madu Bronto ing pertapan Wringin Putih boten kados dinten menika panjenengan ketingal jugar anggenipun lampah tapa brata. Monggo pendak-pendak kula ajeng sowan kepingin sak pejagong kemawon dadak ngentosi sasampunipun Penemban Madu Bronto jugar saking anggenipun tapa. Lah ibrat nek ngono iki mujudake suwijining kanugrahan Pak iso sak pejagong karo Penemban Madu Bronto. Mula napa sing dikersake Bapak ajeng disuwunke prisa ya matur mawon. Kula niki jane mengajeng nyuwun prisa. Kathah cantrik manguyu jejanggan, indung-indung wulu guntung. Sing sami suwita ngersanipun Penemban Madu Bronto. Pendak wanci manembah bedhug ngancik sonten surup sartanipun ngancik dalu. Wanci enjang gagat raina jugar nggene tapa manembah dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat. Niku janjane sing digayuh napa to Penemban? Mastu nama sidang sekaring bawana langgeng. Kakang Semar, kula wonten dawuh perkara panjang kaku iki sayekti isih ginebeng dening panguwasaning dat Kang Murwengdat. Apa to sababe tabringna wonten dawuh Werkudara? Nggih. Kowe kari kene Arjuna men karo Abimanyu bali marang Praja Ngamarta. Wah, Kresna kakangku arep menyang endi? Aku tak kandhani sombong ndak kagol pikire bocah kae. Kok wis sepi? Waduh, kita iki sasi iki rong bayaran. Lah ya suwita karo pendhita ngerti-ngerti. Wah. Lah kan Ndara Janaka kok runtuh-runtuh karo Ndara Abimanyu, sajake yang dadi pendhita Ndara Abimanyu. Mulai wae ya. Ini ngojo agol rasamu ya inggih. Madu Bronto kae mau sesinglone adimu Abimanyu. Lho. Menapa inggih mekaten ing atasipun Abimanyu kenging pusaka kula kok mboten menapa-menapa. Lah, kuwi tegese kowe sing ora mawas. Abimanyu ampuh dadi pendhita merga dimongi dening Sang Hyang Pikulun asih prana. Ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Oh, mekaten Rama. Ya. Mula kowe ora usah gelo. Kowe ora usah kagol-kogel kagelan pikirmu. Pun Rama bakal sumpah pas sira nggayuh kanugrahan tak gayuhke tak paringke kowe ning aja cakrane rat kuwi pestine Abimanyu Samba. Tak oyake aku ning Bali ning Parang Garuda aja. Panjen keparenging Jawata aku suwi sik ana lelakon liyane ing magepokan kelawan Samba. Wah, ngono ya. Ya wis yen panjen kaya ngono aku manut Kresna kakangku rantak-rantak Kurawa ae. Singkir iki. Wahyu ilang. Gagal maning son, gagal maning. Ora nrimake wayu cakrane ra diboyong Abimanyu. Jaluk Paman Werkudara. Baliya Cah Bagus. Aku mau bali. Aku sing balekke. Madangi jagat tumungu paneng sapucak ing bukir
Apa seru banget. Nia cangkeme duwer. Wah, ngeget-geti. Anggere wis rampung rak senenge raja macam. Iya, Semar nggih. Pun paripurna cariyosipun Den. Ya, tumedhaing Wayu Cakrane Raga nek ingkang putra Ndarabimanyu menika pancen satriya ingkang kiyat nurunaken sejarahing Nalindra. Ya, mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. Ya. Purwa madya wusana sampun paripurna wiwit purwa madya ngantos wusananipun. Anggen kula ngaturaken pasugatan mlayu wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Ugi nika. Anggenipun ngaturaken pasugatan ugi kirang mranani penggalipun kula nyuwun pangapunten. Ya Semar. Sapengker kula mugi-mugi mriki tansah pinayokaning katentreman kinayomaning karaharjan kerukunan bagas kewarasan napa sing dijangka isa kasembatan wilujeng waras dayanipun semanten ugi.